doang iki wis jak mending man. Sing mending apa nih? Alhamdulillah. Pademene awake dhewe iki saiki iso nglumpuk kan ya gur sithik-sithik. Ayo terbatas kok. Iya no. Lho lah iya. Terbatas. Ya tetap bersyukur isih paningan sehat. Nah, jek iso ketemu keluarga bane. Ya niki wis ketara to nek pandemen seni budaya ketoprak. Wo oh, jelas. Iki cek seneng nguri-uri. Lho iya. Nyatane begitu dibuka biak. Ya. Kata-katamu kok ngaku begitu bareng. Lho ya sorry. Kowe iki saiki iki bapake dadi artis YouTube. Ngene lho. Awake dhewe. Ha. Iki kudu seneng awake dhewe cendhase ning ndi? Lah kleru kowe. Kleru kowe ngomong. Kowe nek krungu jalene kleru ngomongmu ngono kuwi. Mesti awake dhewe. Terus karo nyangking sirah ngono lho. Malah gilani lho. Kula apa iki demit ngono apa piye? Kuwi bareng saya tuwa kok saya angel-angel men to kuwi. Eh sing angel jalene ya aja. Sing marahi kowe kuwi kok iso. Lho kok ngapa aku? Maksudnya iki awake dhewe. Lah iya. Kuwi kudu iso bertahan nguri-uri piye to budaya kuwi supaya nek kuncara lho ngono lho. Lho lah iya, mula tetap berusaha, duweni semangat. Semangat no. Piye carane? Nah. Tetap aktivitas iki nah, rutin. Nah. Oh, no. Iki semangat aku duwe job anyar iki. Wah. De job. Wis entuk tanggapan kowe? Oleh. Kowe jabang bayi, Jon. Iya. Mosok ta? Ora meng ketoprak. Lha apa? Sinetron. Wah, sinetron. Wis sejajar karo jodoh wasiat bapak. Apa? Wis sejajar karo jodoh wasiat bapak kuwi. Jodoh oh, iya. Wasiat bapak. Tukare al barang ngono iki ta? Oh, oh. Al apa? Almarhum kuwi ta? Untumu suwek ngono. Piye ta? Kuwi iso almarhum sejajar karo kuwi karo ikatan cinta barang kuwi. Iya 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 iya. Iya ya, ya. Enak critane ngono. Mosok ta, Jon? Enak. Iki yeah. Aku gawe cerita kuwi ratapan anak sekolah. Sik ta, judul ki mbok sing penak lho. Biasane iki ratapan anak tiri, ratapan anak sekolah kuwi seumum. Iki mung sing tuk tanggapan jolene kok kowe protes iki piye to jare? Ora le mbok menawa wong judule mbok menawa klerune lho. Ratapan anak sekolah masuk lho iki. Masuk. Masuk tenan lho. Lho iya. Ayo. Dadi setere iki anak sekolah. Anak sekolah. Oh yen ngono aku sing dadi anak sekolah. Ya, nek ndelok plesenganmu iki patut nek iki, sekolah patut. Iya. Dadi protagonis. Protagonis. Aku. Kowe karo aku yang antagonis. Antagonis. Oh, oh. Kowe iki dadi antagonis iki kok iso galak. Lho iso no. Jolene kok ora arti galake jolene to? Piye? Lah akhire nesu. Iki barang-barang omah entek kok. Entek rumah samu. Sik to entek iki apa dipangan ngono apa piye? Nesune dek iki ora kok ngamuk. Lah piye? Gadekke apa-apa dek iki? Tak tuapuk kowe kok. Masa jolene apa-apa gadekke. Saiki kowe gelem to? Heeh. Nah. Aku dadi anak sekolah. Yo. Saiki aku. Kowe dadi mboke. Aku wedok. Heeh. Beh, angel men to. Yo ora apa-apa. Wedok aja wedok ngono to, Jo. Ora apa-apa. Aku dadi wedok. Dia peran no antagonis kok. Iki nganggo latihan sih no berarti iki. Lah iya no. Ya, gelem aku. Kowe wedok, aku lanang bapake. Gelem anak sekolah role. Role anak sekolah. Oh, ceritane kowe kok ono. Aku ceritane kowe kok ono apa budal mulai sekolah ngono ceritane. Sik to, budal mulai sekolah piye to omonganmu ki mbok lek. Ora dhewe kan budal nek sekolah arep mulih ngono maksudnya. Oh, sik to. Iki wedoke iki umure kira-kira piro? Mergane iki aku ya mesti cuekan ngono lho. Umure 25. Eh, mlaku kuwi ngene lho berarti. Kowe iki wah gawe mbok umure 25 kowe. Lah cocok ning karo aku lho. Oh iya cocok karo pakane iki ya piye? Iki lagi 18 sih. Lah 18 berangkang po. Untune wis rumpat di roto kok. Eh, ompong kire. Tak kira urung tukul kok. Kuwi iki wedoke. Kowe wedok umurmu kira-kira 32 tahun. Wih, 32 ya wis rada anu, rada. Kuwi 32 kuwi kemayu-kemayune lho. Heeh, oh, oh, kuwi carane puber keempat. Berarti pupu rada tak tokke sithik ngene lho. Iya, ora apa-apa. Sik tak pupu kok ditokke iki piye? Ora mesti iki 32 iki jek rada. Sik rada enek. Iya no. Enek reaksine genit iki. Oh iya. Aku kok kono, Jo. Heeh, kowe kok kono. Nah. Kuwi iki nyangkinge ember piye? Eh, 32 iki kemayu-kemayu. Iya, ja. Eh, man. Kowe nek dadi wedok aja kemayu banget. Piye to angel men to? Lah, tak sawah-sawah kok kayak gua ya.
kuwi dodok panggung. Kuwi iki kok ngene iki ngopo? Wedok kan senengane lho. Iki mergo ya aku ngene ngode karo kowe topane iku dulu kok tukoki gelahan. Saiki ngene. Kuwi dadi bojoku to. Nah. Saiki anake dhewe sekolah. Kowe karo aku kudu prihatin supaya bocah iki pinter. Ya ya kudu ngono to Pak Ni. Kok jenenge anak iki piye-piye ya? Kuwi kudu lho iso mikul derajate wong tuwa lak ngono to. Nek kowe lak ngerti informasi-informasi sing kok tampa. Hai. Bu. Ngono kuwi piye? Anak kurang ajar koyo ngono. Aku tas saya mulai sekolah. Ye. Sekolah kok delu menawa sekolah. Le. Kiki-kiki wong tuwa iki ora merem ya, Le. Iki kok sekolah ngendi? Yo. Sekolah di tapi ya lo sekolah ya neng kono sekolah kok iso. Kue budak sekolah kue. Kue jaluk SPP digulek nembok. Nah. Sembarang sih nyambet gaya mbokmu. Ya ro. Nah iya. Entek nane saki SPP kok entek nih. Entek. Aku krungu kabar. Alah gur krungu kabar. Loh, orang iso saka kocok-kocone saka bu guru barang kok. Ora kurang ajaran lho karo wong tuwa. Sing kurang tuwa ki lek banting bapakmu ki kurang-kurang piye terusan? Kok sing banting bapak? Lho nek banting tulang. Nah, wong tuwa ki nek banting tulang kurang piye kanggo nyekolahke kowe. Lah kok kowe malah sekolah kok ora mlebu ki kepiye to Lele? Jane karomu ki piye? Wong ngene kene lho. Karomu ki jane piye? Dadi mbok katarak. Pak, kowe ki dadi wong tuwa ya kudu tegas to. Nek ra ngono anakmu ki ora iso. Kowe iki Le. Ya Pak. Kowe cilik tak gedhekke bar gedhe ra iso cilik. Piye? Cilik gedhekke bar gedhe ra iso cilik. Sing dalan. Mare bajal apa? Pak, menang krek sing ngombo. Sikile rada begar. Wong. Nah, eh Pak. Mlaku. Nyoba mlaku adek-adek-adek. Wong tepak kere. Wong mangke dolanan puterane lho. Tegas sih, Pak. Kowe dadi tak sekolah, dadi anakku. Direwangi nyambet gawe karo mboke kaya ngene. Saiki dhuwit mok entekne, dhuwit SPP kok entekne karepmu piye? Alah, sing entekke iki sapa? Alah, wong lapurane guru-guru kok. Alah, mbok wani sumpah penting sampean. Ora iso. Piye lho, Pak? Dadi alah, anakku kudu iso mikul dhuwur mendem jeneng karo wong tuwa. Ya, Pak. Ibu iki ya gelo karo kowe. Nyopo, Pak? Ibu iki wis nglairke kowe suwe ra nurut karo Oh, apa lho? Ibu ini boleh duit ini direwangi esok atau bengi-bengi itu kalau esok lho. Ngerti, Bu. Kurang, kok ngerti, Bu. Coba diajar, Pak. Ben peti karo gue, Pak. Bar. Apa? Saya tahu. Kiki jadi orang keperu-keperu anu, Pak. Wah, weh. Dulu, weh, kerantapan anak tiri kok. Ah, arepo. Kerantapan sekolah. Arepo kerantapan. Po kelilipan karpe. Aku tadi Pak E. Aku tadi Pak E. Kau tadi Pak E? Ah. Oh, ra beneh. Aku ya ibune. Ya. Oh. Eh, Pak, aku anake. Kuwi anake pokono sekolah. Bongko kowe bosok ra nek kok wetuk. Oh, bune. Kok bune aku iki dadi anak kok bune. Ngene rene ya. Aku dadi anak iki. Lah iya. Foto gagah berarti. Heeh. Kowe ngerti to, Le? Sekolah ki minter ki kowe. Keno. Saiki bapakmu ki senengane main. Bapak ki main, main. Bola wong tuwa opo kuwi? Piro tau di dadi cabu mete wong tuwa pistol. Lah iki kudu kowe sing negasi. Pak, aku ya isin lho, Pak. Lah iya no. Lho iki SPP ku urung dibayar. Nah, karo bapak ki wis piye karepe bapak ki jane? Piye maksude? Saiki bapak nang ndi? Omonge kae lho nang buri kana. Pak, rene. Aku sebagai anak isin Pak Arwe. Ngapa ta, Le? Bu iki, Bu. Senen ono, Bu. Piye, ngapa, Bu? Pise kowe kuwi. Pise. Kowe iki dadi mbok lali napa piye? Ora. Mau ora piye? Piye? Lah aku ora ngerti. Ah, brakot e kok. Mbok ngene iki ta. Ngene lho, Ger. Kowe aja kaya ngono. Waduh, kute lara kiting iki. Lagi ngene ta. Menyesuaikan peran iki mbiyen nom-nomane mbok iki mbiyen ngene iki lho kayane ngene iki Bu aku isin tenan Bu aku sebagai lah iki tak iki manut Pak iki ngopo piye ngopo ha iku nggih
Pak ya aku ora tau mulai iki kowe main terus iki piye maksud to? Lho main terus piye to? Sing kandha sapa? Wong aku bendina ya ning omah. Ora iso nyambut gawe ya nyambut gawe. Mesakno anakmu. Lho aku ki mesake lho wong ya wong wis apa-apa ya wis tak ragati. Sekolah ya wis tak kaya duit piye, kaya duit piye nanti kira sekolah ngetah SPW itu kebayar kok bayar bapak piye rom sasi lu kebayar isen aku gak melepun isen lho, lho ngapain lho dibayar apa kaya duitnya renek kok bu, nyatanya duitnya pak ini seneng main lho, seneng main kok lah iya seneng lho, bener kapo main rumah sambu rak, kiri aku tak jadi boe tapi jadi anaknya oh iya gosok lah we aku apa? Weh, dadi bapak. Pak. Aku dadi bapak iki. Ha. Ah, aku dadi boke. Eh, Man. Rene. Dile. Boke, ora kosek ta. Kosek. Wa. Iki celu-celu ngopo? Iki sing gowo kowe. Oke. Ha. Ah. Lakumu aja ngono kuwi. Nggih, gagah kok. Gagah kena hernia Pak, Pak Le. Aduh, aduh, malah anakku kae lho, Mas. Eh. Ki ngopo? Omongan ngono kok iso. Omongan malah gila nih ngono-ngono. Ku aku omongane kemrecek ki lho. Jadi ini ngerungoknya pora itu ngapa itu ngapa? Pak, ini lho alah, sekolah eh, ini suara muntah terus ini ini lho pak, lho, misalnya iya sekolah aku ini laporan guru ini lah kok malah anu, jikono, foto kono ya, arep buk gua apa? Ini kita rada ini mbak nih anaknya aku sekolah nganti isin gitu nah oke anakmu ini lho pak aku ngerti iya sebab mbak nih dari anak tersenuh orang aku tersenuh orang anak iki malah selingkuh karo wong neng gilingan ibu ini selingkuh anakmu ini lho pak parah eh cetoh aku ngalamin golek gawean mumet golek kayak anak bojo ini jebol gue neng rumah sik to. Eh, anak kok laporan karo Pak ora bener. Sing selingkuh iki sapa? Lah wong ayo aku ngerti dhewe kok. Lah ngerti dhewe. Piye selingkuh? Wis aku wis bar wis ora tapan rata. Nek apa? Kok do rajamak sinetron. Mang gebet. Wis iki tambah sitok iki wis. Gek, wong. Sapa sing dadi anakmu? Eh, ayo aku. Sing dadi anak Jolino ya? Dadi anak. Sing dadi anak Jolino terakhir iki mau. Aku dadi anak. Jolino. Aku nglaporke. Nglaporke piye? Lek kae kan mboke. Heeh. Lah kae pake. Ternyata bapak iki selingkuh. Selingkuh. Kaya ngono kuwi kowe ora bener, Kang. Ora bener, Kang. Selingkuh kowe. Heh. Sik ta sing ora bener ki sapa ta yo? Lah piye to? Sing ora bener ki anake. Senengane tuh bak cucukan karo wong tuwa. Ngono kuwi ora bener. Sik ta. Eh sik teh. Lu ora bener. Kowe kok dadi anak kok senengane wadul. Ngono kuwi ora. Ora ngono. Eh. Dagel. Dagel itu. Aku ora wadul omong apa anane. Kok aja kaya ngono. Sosok kriwian dadi grojokan ki ya yen kaya ngono kuwi. Lah iya. Anak kuwi nek iso nutupi wadine wong tuwa ora kok malah anak madhe. Sapa sing selingkuh? Sapa? Ah wis. Selingkuh kuwi. Wis. Ora tak totok kowe kok. Iso. Aku kok selingkuh wae. Wong ki nyambut gawe ki sing apik. Ya. Kuwi kira-kira kowe dilongkas iki golek opo libek? Gua apa? Lah gua pindah kembang kuwi. Kita selalu kasih cukuloyote lho, Gi. Aku ora ngerti kemajuan saiki. Sebab iki kurang kembang, iku ndak didengeri, ora dicetek wedhus. Ora cetek wedhus, ngawur e. Iki ndak wedhus buka. Gua arep medhus-medhuske. Wong iki sing nyam
nyambut gawe wong telu wong papat ya sing iku. Ora salah-salah. Hooh. Wis nyaren anu ngimpi apa mon kok mlebu. Ya ngene iki dikene kangen terus. Ya no kudu ngono. Wong wong aja lali karo bibit kawit. Ya wong ya aja kaya ngono. Nah, jonggo bareng. Ora sudi. Jonggo bareng kepenak rasane, rasane mewu kejakan. Penak jak. Komplit.